Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Kan ana sang sinembah amugat maha murah. Kan ana kang sinembah amugat maha murah. Wallahu ahad. Kang nyukupi kebutuhan sayekti. Allahu samad. Tanpa butuh ke kang binotraake. Ora ana sawiji kang madani tanpa ana kang sinembah amung zat maha murah. Tan ana kang sinembah amung zat maha murah. Aja njur disurung-surung Mbah Sufron padha karo dalang-dalang remaja saiki ya nggih. Iya. Nggone sowan iki ya tetep ora kering gawe, nggone sambil menyelam minum air ya hiburan, ning ya ora lali karo sing diarani pengajian. Apa tegese pengajian? Saka tembung aji, aji iki tegese ben eneng regane. Di mana? Di mata Allah. Ana ngersane Gusti Allah ki ya eneng regane. Dalaran urip ki ora wurung ya mesti mati. Lah iya. Nek ngelingi kuwi mesti wae aku selaku seniman nduk ora wani sembranan karo wayang sing ana iki. Ya perkara kanca-kanca dalang padha wis ora pati ngajeni karo wayang muga suwengi iki mengko ya wae semoga lah pancen ya senengi ngono iki gaet para penonton ngono kuwi. Ning Mbah Sufron kepeksa ora wani dosa apa sing tak sungki karo Sang Mahadalang utawa karo nyipta wayang iki. Wah iya. Mula nganti sayaene karo Gusti Allah panggah diparingi malaku. Sak umurku nduk 70 taun. Ki Blitar ya ora ana dalang kang tumandang. Ning aku isih ditimbali bahkan alhamdulillah engko tanggal 11 Juli. 11 Juli ana ing Pamuksan Sri Aji Jayabaya pamenang. Ana ing Papan Tirta, Sendang Tirta Kamandano. Ko saurunge dina Jumat kuwi Murwakala utawa ruwat, aku wis dikeparengake ngruwat. Nggonku tetimbangan karo Swargi Mas Mantep. Mas, kula dipun utus ngruwat kados pundi? Budal Dik. Lajeng syaratipun, syarate pokok sago, pokoke wis gelem, ya wis kuwi. Aja nirokne aku. Aku duwe syarat sing dalang-dalang ra gelem nirokne. Napa Mas syarate? Syarate dalang ki aja nganti wayuh. Dalang ki aja nganti judo, mulane kae gampang rapi, pegatan rapi. Lah iya. Tegese iki, ayo krana ora cocok. Lah ora cocok lho diatur piye? Ngono kuwi. Aku tuh golek sing cocok. Lah panjenengane penggali ya jembar banget. Endi garwane sing wekasanane dipegat, kuwi ditinggali omah, sak kendaraane, sak gamelane, nek perlu calangane kok ijik. Ya iki calangane iki ditandangi karo sedulur ing Karangpandan. Asile ya dinehne karo tilasane kuwi. Ya
ngene iki awake dhewe kok iso nglakoni ngono. Pripun Pak Kalingga? Sampun. Heeh, sing nyemangati aku terus gelem ngrumat iki ya panjenengane guruku ing Karangpandhang. Iya. Heeh, Mas. Lah ingkang tak aturake bengi iki lakone ya lain daripada yang lain. Insyaallah dalang sak donya urung ana sing ngaturake tumedhaking Punang Wahyu tentrem langgeng. Ha iya. Tur munggah lho. Ora mek Pandhawa Kurawa. Lah Janaka iso ndak iso mlaku lho Kabutan Wahyu kok mendol-mendol ngono. Jangka angel. Jangka angel. Piye suwali ra kena dilerek. Wong iki ya ning kene. Lah iya. Mula njur minangka tandha ya, tandha bektiku, munggahi tandha tresnaku. Wes tenan. Aku sowan ngeblengi karo pandemenku duk nalika sing taksih sugeng. Wis ora leren leku salaman. Tanganku ngapal enek sekilan. Kangge salaman karo kanca-kanca. Wo, iso ambung-ambungan karo wedok lanang. Wis ora len duduk kangen. Asron, pripun kabare? Mbak Sukron, pripun kabare? Kabeh padha kepareng ngabarake. Pak Lurah uga kepareng-paring dawuh. Pak Lurah ing pelem. Nggone kepareng-paring dawuh, nderek titip ing dalem ketentreman, guyub rukun. Sampun ngantos wonten pasulayan. Cocok. Lagu mares garapane awake dhewe sing ndi? Indonesia negaraku yang tercinta, Pancasila dasar negara sentosa, Bhinneka Tunggal Ika, Undang-Undang Dasar 45, berkibar benderaku, engkau merah putihku, ku selalu menjagamu, terus menyatu dengan urat nadiku. Berkibarlah di langit yang biru, wahai bangsaku, marilah bersatu padu. Indonesia, sekali merdeka tetap merdeka. Tercinta, Pancasila dasar negara sentosa, Bhinneka Tunggal Ika, Undang-Undang Dasar 45, berkibar benderaku, engkau merah putihku, ku selalu menjagamu, terus menyatu dengan urat nadiku. Berkibarlah di langit yang biru, wahai bangsaku, marilah bersatu padu. Indonesia, sekali merdeka tetap merdeka. Alhamdulillah, mak jane cek produktif. Isin lho. Utekku isih kena tak nggo mikir. Nagan to tanggal 15 Maret tahun 2000 tahun 2019 aku setruk lho. Setruk. Bubar mayang kok klentingan. Turu tangi jam 12 lho tanganku ora kena ngobah. Lho sikilku ora kena genjangka. Bu iki piye? Aku setruk apa piye? Mongko jam kuwi engko jam 1. Aku kudu pengajian menyang Bakung, Blitar Selatan sing doe saka ngomahe 36 kilo. Maksa mangkat lho. Aku maksa mangkat. Mbuh piye dadine sing penting aku budal. Lah tenan, tekan ngenggon aku jek iso matur, rampung matur langsung putra-putra padha dawuh, padha matur nyang ibuke supaya langsung digawe nyang rumah sakit Budi Rayu. Heeh. Esuke mantu-mantuku wis padha mlumpuk, anak-anakku padha mlumpuk, Mas Kalingga Purnomo, Mas Anom Dwija Kangka, Mas Cahya Kuntadi sak garwane kabeh mlumpuk. Mbak Reno ora iso teko jalanan kudu mantau saka Surabaya dekne nyekel rumah sakit. Ha iya, ketungko dawuhe garwane Pak Anom Surata. Mbak Dwi Kramati, Mbak Kesi
Jangan main-main dengan setrum. Pak Sukron sekarang juga harus dibawa ke Surakarta. Harus itu. Petung rampung, wekasane jam 3 aku digawa nyang gene Surakarta Panti Waluya kanthi ambulane Budirayu. Cek anyar nduk jan kunyus-kunyus kae. Ning aku ya iso rasir numpak neh. Tekan kono jam 8 bengi. Sawise UGD rampung diunggahke ngono jam 10 nduk. Dokter Igor ki teko. Apa enak rumah sakit lho? Jam 10 enek dokter teko kuwi. Heeh. Aku 55 ning rumah sakit jroning 10 dina. 14 dina kontrol mulih tekan ngomah pas wulan poso Ramadan. Aku alhamdulillah wis iso melu traweh. Bisa. Maune mati separuh. Mati separuh iki ya tangan karo sikil liyane kuwi. Ndak apa-apa, bangga. Nih ya ora kira lho. Arep urip ae terus sikile ndak kena gerak. Iya, keteker ngono. Lah ibuke Mas Kalingga kuwi, lah aku ning dhuwur apa piye? Kenduk. Alhamdulillah dongane para papundenku ing ngeblek lempare. Aku isih iso mancal keprak meneh lho. Iya. Ngono. Mula nek pancen ana kemarin penggalih Van Berate Sukron Suwanda, engko tak enteni tanggal 11 bulan Juli ana ing Taman Sendang Tirta Kamandanu. Lah iya. Duwe Van Berate. Nah, kangko karo ya apa, sikit barang ya apa, kuwi lagi saiki. Lah aku duwe pendemen kan biyen nduk. Wit kiwa tengene taun 85 ya aku duwe pendemen. Angger aku banyol mulai ngono kuwi. Aku mangga hafal. Lah iya. Kita berjumpa lagi ya, Nduk. Sak gayang-gayange digayangake, sak seneng-senenge disenengake. Mula kanggo tandha bektiku marang keluarga Ngeblek bil khusus Pak Kami Tua, uga Pak Kami Tua sepuh. Mbah Kami Tua sepuh. Yuswani swidak iki saiki kudu leren. Kami Tua. Anjen kudu kaya ngono. Nadyan to sing diarani lurah Kami Tua Cari kuwi ndak duwe kelumputan. Ning nek wis leren le dadi pamong gelem ra gelem pangga diarani dong. Dongkot. Mriki ngaten nggih Pak nggih. Bahwa barangnya mergo seleren mereka kudu gelem diarani dongkol. Kula nggih ngaten, Pak. Kula nggih nate nyepang desa kula Purworejo. Kula saguh kali masyarakat ning sak periode mawon. Nalika semono 8 taun, Nduk. 8 taun. Kate ora usah nuku swara. Ngono ya sik kobel. Mosok nemen lho. Lha ya kuwi ta. Saiki ki tandalan ke pabrik rokok Sampurna. Lore ngono pabrik rokok Gudang Garam Surya. Lho, aku ki duwe sawah oleh ngarepe pabrik rokok kuwi. Lah, ngono ya kepeksa kadol. Lha piye lho? 5 sasi ki jajan wedang sego rokok, jajan wedang sego rokok, jajan wedang sego rokok. Kuwi terus ndak leren awang bengi. Mulane sing areng ngenteni lurah Ngeblek pikiran se mumpung ndas murung pecah. Iki lho cangkeme sing ngomong iso nglakoni ngono kuwi. Bener ndekne wong ngelem salah titik dilok-lokne. Aku dadi dalang teko Jakarta kajen keringan. Mangke ngunjuk napa Pak? Mangke dar napa? Hotel ya ora sembarangan hotel. Tekane Semarang, tekane Yogyakarta. Bareng gelem dadi lurah lho. Ngedum sembako klerui masyaallah. Pak Kaji Sukron, Pak Lurah Dalang. Apa yo? Kateno niku nggih montor malah mangwehi sembako. Markinah niku nggih Tegalan malah mangwehi sembako. Lah kula mboten gablek napa-napa malah ndak diwehi apa matane lurah le nyawang piye. Langsung mata lho Nduk iki lho. Wong iki urip iki lho. Mulane sing aran gajune lurah Ngeblek pikiran sik wurung mbledos ndasmu. Abot ya, abot Nduk. Mula kanggo nuduhake bekti lan tresnaku marang Ngeblek. Ana mares Nduk. Mares Ngeblek. Notasine solmisasi. Bukane saka saron karo demong.
Nyanyi. 1, 3. Kok 1, 3 iki? Gajah iki lah. 1, 2, 3, 4. Yo yo yo. Yo yo yo. Masuk. Ngablak bersih desa sajroning saben mangsa syukur ingkang kuwasa gedhek manggih raharja Gusti tansah berkahi ngablak kodeng kisrahi no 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 no. Ngablak bumiku bumi kairaken satu padu uripe tamata ibadah lalirwa ngablak yuwana mulya yo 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 sila satu duduk sila satu ngablak bersih desa sajroning saben mangsa Yadon rencang kuwasa ngablak manggih raharja Gusti tansah berkahi ngablak kodeng kisrahi panas ati lan meri wis suwe disingkiri ing ngablak bumiku bumi kairaken satu padu uripe tamata ibadah lalirwa ngablak yuwana mulya tepuk tangan untuk Mars ngablak. Alhamdulillah ya Amin. Utekku isih kanggo mikir kene isih gelem yo. Monggo oleh ku gawe esuk mau. Sirku kanca-kanca tak aturi rawuh terus latihan notasine piye ngono. Ning ya alhamdulillah, Nduk. Ya sing para swarawati tindak dhewe ora kepareng mampir ana ing Karangjati, mula ya lewatan ngono. Sae napa awan, Derek? Awan apa sae? Sae napa sae? Yo dibudalke. Budal nyanti. Ya budal yang kesainan ki mau. Kasih. Piye Bu? Piye Bu? Piye Mbak? Oh iya. Tapi menyami ngetaken. Iki maknane pilih bareng gamelan, iki engko cetha ora kecekel kersane. Ayo Mbak Diva, sampeyan waca ora usah dilagokne. Ngeblek bersih. bersih desa Terus sajroning saben mangsa syukur mring kang kuwasa ngeblek manggih raharja Nah, baik dua. Gusti tansah berkahi ngeblek doh terkisrai Betul. panas ati lan meri wis suwe disingkiri Betul. Ayo, referen. ing ngeblek bumiku bumi kelahiranku bersatu padu uripe temata ibadah ralirwa ngeblek yuwana mulya Alhamdulillah. Lek karisma nusul iki. Tuh. Oh, nggih. Pancen ngaten Bu, Pak, warga Ngeblek lan kanan kiringipun. Pundi panggenan wonten? Kula pengajian asring malah wonten Sukorno. Sukorno Sukosewu, tanggane ngene Pak Pri niku. Enten cah wedok jane lek diplocot dijek muwen niku. Nyauri mawon, angger kula omong iki disauri mawon. Heeh. Piye Mbak Yu? Ya aja ning kono, ning kene lho, iki ning ngarep kene iki lho. Ada. Iki tawarne iki lho, sing blangkon iki lho.
Jan. Heeh. 87 iki. 87. Mbah Wandi kang minangka nglantarake suwanku jalaran panjenengane kang prisa nomor HP ning omah. Heeh, iya. Kepareng-paring dawuh mbae si Laras kang supaya marak sowan. Ha iya. Nggih panjenengan paringi anu to, Pak Haji, jeneng kula. Jeneng kula didadekne lagu ngoten. Oh nggih, alhamdulillah mau bengi pas longgar tak tuliske. Mbah Wandi saka tembung M B A H W A N D I. Kuwi dadi sinom. Sinom apa, Nduk? Pari. Wis angel golek ngene iki. Nduk, jajal rene, Nduk. Tambung, Nduk. Sapa jeneng? Yo Sri. Sri Roto. Sri Wakili, Pak. Lah nggih. Monggo larasane napa? Pelak man nggih. Tuh, Mbak Kori sing mandangi Mbak. Sinom nyaman, Mbak. Asmane Mbah Wandi M. Manunggal rakyat lan perangkat. Alah kenter, alah kenter. Aku nyenggaki ya. Yo Mbak Kari. Aku mari iya yo. Sawung gawe, sawung rono. Mbak Vivi, wacanen Mbak, ora usah dilagokke. Saka tembung Mbah Wandi, M tegese piye? M tegese piye M? Manunggal rakyat lan perangkat. Betul. Sampeyan isih sekolah ya, Nduk? Tasik, Bapak. Kelas pinten? Semester 4. Waduh, syukur. Nanti, Nduk? Teng Unisba. Syukur. Terus manunggal rakyat lan perangkat B Bersih lahir tekan batin. iki wigati banget, Nduk. Apa to gunane bersih lahir lek batine reget? Ya, resik lahir kena diumbah nganggo banyu, ning resik batin isane resik diumbah nganggo piwulang luhur selaras kalawan agamanya masing-masing. Agama ya Islam, Kristen, Katolik, Protestan, Hindu, Buddha, Konghucu, kuwi kabeh kuwi padha nggayuh resik lahir lan batin. Kari sing lakoni iku kepiye? Iya. Monggo Mbak Kari. Nene
Mbak Dinda, wacanen cara menteh men saya cetha, Mbak. Adat desa. Wonten mboten? Adat desa ora lirwa. Iya, adat desa ora lirwa itu sih ora ditinggalke. Ngebleki waton bersih desa ya gelar kelir gantung gong. Iki minangka dadi adat kang wis lumaku. Hayu rahayu lestari. Hayu rahayu ki semet lestari ki langgeng. Muga-muga brayat perangkat rakyat ing Ngeblek khususnya pinaringan selamat selawase ya Allah. Amin. Sampeyan Pakde, tak dongakne panjang umur. Nganti tekan kiamat wong wis entek sing urip karek kowe. Waduh, lah budale piye, Pak? Enggak penak. Iso budal apa ora? Iya Pak Kori. Waras. Wah. Waras warek Aja mung atel dagang, mbok sedina-dina. Mbak Ririn, panjenengan jelaske Mbak Ririn. Ya. Panjenengan jelaske. Hayu rahayu lestari. Lewi. Waras warek lan waris. Waras ya. Warek tegese ora kekurangan sandang pangan, gitu. Karis minangka dadi tandha bukti le tetep gemati marang sanak kadang pamong mitra. Sik, slendro Mas, slendro menyuruh Mas. Nengenke. Ya. Waca Bu Lurah. Bu Kalingga Purnama, Bu Lurah Purworejo. Nengenke kautaman. Sik, nengenke kuwi tegese saka tembung tengen kan Bu Lurah ya. Nggih. Tengen sing ditengenake kautaman utama ki apik. Sing ditengene perkara Apik. Apik. Terus Dadi kunci cerak ilahi. Dadi kunci cerak iki tegese cedhak ilahi iki tegese Gusti Allah. Dadi kunci cerak ilahi. Wong nek nang kautaman dadi jalaran cerak karo pengen. Betul. Dibacuke dangdut ya, Nduk. Apa ana? Tring kuning, sing kok tring kuning. Ya. Ya. Iman.
tekan bersilahir tekan batin agati sampurna nirwa kayu rahayu lestari arasa tekan baris apaniku dadi baku dadi kunci bersilahir tekan batin agati sampurna nirwa kayu rahayu lestari arasa tekan baris apaniku dadi baku dadi kunci ilahi iman Islam umananku nikmatku Sampun minangkani Mbah Wandi menika diwaca medun Mbah Wandi. Manunggal B bersih A adat H hayu selamat W waras A apan iku N nengenake D dadi kunci I iman Islam. Oh iya rampung. Nggih, sami-sami. Nggo kena nggo sangu kundur nang Pesuruan. Nah iya. Ana pamundhut akeh yes lumayan yo ingkang kepara nggone maringake layang wiwit randa sore sapa wacane ya kepada yang terhormat Ki Haji Sukron Suwondo ing pentas saya adalah fans berat Wayang Purwa dengan ini saya minta tembang atau gending antara lain tul iya bajing lo nican pepe eling ayang dari saya dua seranggai Mas Tolkia Mas Gawer ing pari nggih paparingipun kula tampi iya tangi Pakde tangi bayi dileret nih suwali yang ingkang pinanggih panghormatan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng pinanggih malih nyuwun gending rondon dugal rondon dugal ini kula tulis tahun 1909 nggih nyatanipun kathah ingkang sami keperanan rondon dugal kangge pepenget penggemar Abah Sukron ingkang sampun sedo niki menjadi Bapak Gatot Suteksna ing genuk waktu
nanggungan kayong kidul sampun piniji marak wonten ayunan. Nggih, mugi-mugi para-para penggemar kula kelebet panjenenganipun Pak Suratin ingkang ugi sampun sowan wonten ngayunan dipun tampi wonten ngersani selaras amal kesananipun. Allahumma amin. Al-Fatihah. Atur nuwun, Itiah Fatihah saking panjenengan sedaya. Mugi-mugi dados jalaran ayam tentrem wonten ing alam kubur. Tinebaking saking siksa kubur, siksa neraka. Nikmat kubur, nikmat suwarga. Iya. Aku ya pigunane ya, Nduk. Pigunane bobote Pak Kyai Masudi iki wis ora kersa ngaji saiki. Dalem JPN Kediri. Watonana tamu ki mesti dilembaripun anu mawon, dulur kula mawon. Anu, Pak Haji Sukron Suwanda pun mang mrika niku sami kali kula lha ngendika ngono kuwi. Heeh, pirang-pirang Nduk sing kepeksa aku kudu nyanyi. Kaya ndek malam Minggu kae ana pengajian komplit gamelan Nduk. Saka ngendi? Melarak Gontor kono. Komplit Nduk. Piringi gamelan ning wiyagane kono sak gamelane. Nah, iya ora dadi apa. Pokoke ya pengin seneng. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbah Sukron. Kula Wawan putranipun Pak Joyo leres nggih. Badhe nyuwun tembang Kitir Sumilir kalih Hasbunallah. Tembang menika katur ayah waduh iki jane sing pantes dokter iki nek tulisane sing pantes dokter. Matur nuwun nggih kula pinanggani. Nduk pelok 46 Nduk. Ya. Mas Tolkiam. Tak bawanane dhewe Nduk. Merga bawane iki spontanitas metu saka ndas. Mas Tolkiam. Nah. Penggemar sejati. Tajem jroning atos. Katresnane lahir terus luwe-luwe menyang wayang kule mundhut lagu mesti Tolkiam terus ya lagune ya 1, 2, 3, 4 Tolkiam yen kupeng Thank you.
sing ngeceruti kok eman ngene ya. Ayo, sing wedok bareng yo ngecerutana nyantol kiyam ndo. Piye? Lah ya, iki dipaksa neh, dipijet ben cerut neh. Cerut malah. Nah, yo genten aku, jajak. Sing wedok kudu kompak tenan. Awas ora ngono tak kon baleni. Tol kiyam. Kesel aku. Rong cerutan iso kesel. Ya deh. Yen gombal atine lagi Lagu tol kiyam wis ora bakal muni ana ndi-ndi liyane menyang pari. Heeh. Selagine kanca-kanca kaminandekan karo Mas Tol Kiyam tindak ya mesti muni lek ora ya eman-eman kuwi tak pingit tenan iki tak pingit. Cerute iki lho tak pingit ngono lho. Aja nganti nginget cerute wong li. Vivi. Vivi. Wis tau kecerutan lho. Kesurutan niku pripun? Kaya. Sampeyan wis nate mundhut bakso urung? Sampun. Kecape biasane disokne apa dicerutne? Digrepne. Lah iya. Oh, ngaten. Kecerutan. Ya, dadah. mantan penyanyiku tetap bersatu. Nyontoni kancane ning kancane ndak gelem. Ben laras. Menika Mas Liam, sesek kepenak kok, Nduk. Heeh iki. Dan kepenak. Ana iramane kendhu, ana iramane ning. Ndak Nduk. Tak minangkani pamundhut Kyai ing puncu dhisik ya, Nduk. Slendro 46. Apa? Rondo Dugal. Lah iya. Iki mbiyen sejarahe rondo iki tak klumpukke, Nduk. Ana rondo Dugal, ana rondo Kembang, ana rondo Ayu, ana rondo Sugih. Heeh. Rondo Koclok ora. Gandengane sing ora enek nek kuwi. Ya. Ya, Mas. Gumregut bergagah.
Sing ngajak karon sing